Merah bawang putih. Karo ngulup kacang, Lor. Ini dijegupne, Lor, goreng. Dong salam, Lor. Ndase, Lor, dan iki lho kan. Wis no. Lur. Ndase, Lur. Jan. Beh, jos. Iya. Daginge, Lur. Beh. Bule saiki arepe masak koyong woku. Oke. Bumbune lombok cilik, bawang merah, bawang putih, kencur, kaos, kemiri, tumbar bubuk, merica bubuk, kunir bubuk, Lur. Oke. Terus ki engko dulek, Lur. Digoreng sik gak, Bul? Enggak, entah ae nek Entah. goreng. Oke. Jenenge koyong woku ki engko ki dikeki kemangi, Lur, woku ki. Nek koyong ora. Lah sing dikoyong iwake iki, Lur. Apa, Buli? Iwak kenyar. Oh, wak kenyar. Iwak kenyar ki ngene, ciri-cirine kan wis mirip tongkol. Oke. Lek kenyar enek iki napa blirik-blirike ngene iki. Oh, lek tongkol mulus alus Oke. ngono. Iwake jerone lek kenyar ki putih. Ngene iki. Saiki tak uleke sik bumbune ya, Lur ya. Oke, Buli. Heeh, dikek uyah. Titik sik ae wis. Lor, arepe ngulup engko nggih kotosan. Kotosan apa, Buli? Kotose bayam karo kacang, Nduk. Oke. Dikek uyah dikek. Nek mangan seger nek kotosane. Kudu enak sayure. Bayam ngono iki sediluk ae. Dilup-lupi tok ne ya. Wis ngono iki. Wis mateng iki, Lor, kulupe bayam, Lor. Lor, kan wiji, Lor. Lor, karo ngulup kacang, Lor. Wis mateng, Lor. Kulupe kacang, Lor. Oke. Apik warane, Buli ya. Oh, ijo. Lor, goreng tempe, Lor. Lor, iki bumbune iris koyong woku, Lor. Kok bene sedep lek diwae bumbu iris iki, Lor. Bumbune dijegupne, Lor, goreng. Bareng anu iki mau bumbu irise. Bumbu irise kan wis setengah mateng. Bumbune anu iki jegurne. Bualuse lho, Bu. Heeh. Buleke. Iki sampai mateng juga, Bu. Sampai mateng. Mateng kayak banyu. Oke. Bumbune wis mateng, Lor. Kayak Oke. banyu, Lor. Langsung rada akeh ngono ki, Buli. Heeh, rada akeh engko sih tambahin nang. Kok iwake ben mateng soalnya. Oke, bumbu irisnya apa itu, Buli? Bumbu irise lombok cilik, bawang merah, bawang putih, laos. Oke. Iya kudu ya sing tambah bumbu iris sing ngono kuwi tok. Oke. Iki dileboni apa iki? Uyah. Uyah, garam, micin, penyedap, Lur. Ngene. Nek gulane gak? Enek gulane titik. Iki dileboni asem, Lur. Oke. Dong salam, Lur. Serai. Serai digeprek sik mau ya. Digeprek sik. Oke. Iki lho wae dilebokne, Lur. Wae sulir iki ngene iki lho, Lur. Blirik-blirik iki lho, Lur. Wak kenyal. Iwak kenyal kok sulir. Lali neh, Lur. Berarti mau sampai umum baru sampai bumbune. bumbu jegurne, terus saiki iwake, Lur. Oke. Iwake jegurne ngene iki. Iki, Lur, ndase, Lur. Iki lho kan. Wis no. Mentrolong motone, Lur. Oke. Dikek lombok uteh, Lur, senengane babe, Lur. Pakai, Buli. Oke, sakno kuwi. Nganune, Lur. Bimbing dulu. Bimbing ulo kok Cina lho, Lur, ora ijo, Lur, putih, Lur.
Iki tomat hijone. Oh iki buli gak kuat ngangkat iki lur. Oke. Babe sing ngangkat iki lur. Oke. Yo lur. Lur bayu lur. Iki kemang ini pupuk bawang lur. Yung dintas wis. Oke. Oke. Lur, le masak buli koyong woku wis mateng. Saiki babe karo buli arep madang. Monggo. Beh lur, mantep tenan iki lur. Wis iki buli, aku jimono. Madang ya, Be ya. Madang ayo buli, ayo. Heeh. Apa Madang beda bareng. Be? Daging nglendase iki lho buli. Ndas. Heeh. Sing di ndas. Gila kuwi. Oh iki. Iya. Lor, yo ndas lor, babe lor. Peh. Kok daginge? Dagingnya heeh. Wes, tenan. Bayu. Lor. Lombok aja lali beli. Lombok iki wasena babe lomboke. Peh, Anune peh. tomat mbek nganune Be. Ya. Duduhe buli, sokno ndhuwure, nganu buli. Ngene. Wah. Wis. Sip, mantep, mantep, mantep. Iku lho. Wes. Kan kok resik lho ya lor Wes ya. wes gak apa-apa, enak ae kuwi engko. Wes. Oh, enak iki karo iki. Kotosan bayam karo Kotosan kacang. bayam karo kacang Kacang. lor. Apa harus timun barang Be? Beh, kau Tempene ngerti. Be. Tempone engko. Engko. Heeh. Ya wes, Tempe mari nomor loro lek. Delok be, delok be. Iki, Delok. Delok. Ben Iki lho, Dek, babe. dulur-dulur. Iki lho lur. Peh. Ndase lur. Jan. Beh, jos. Daginge lur. Kuwandel lho be. Kau wandel gek daging kenyar iki. Iwak kenyar ki iwak enak lho. Iya, enak dhewe lur. Lek jarine babe tapi. Nah beli, sampean beli. Mangan ae buli. Bareng pokoknya. Sip. Wes, tenan. Aman gak njupuk ndase beli. Yuko engko. Engko. Tambah ndas. Oke, kayak tambah ndas karo delen dineh wingo. Lah yo kuwi. Buli seneng dinganu lor disesepine lor ndas. Oh iya. Wes urung. Wes, heeh. Wes. Tempene gak? Tempe engko. Oh, iya, Buli, buli juga buli. tempe. Oke. Eman-eman lek anu tempe ning lur. Oke. Ayo. Wes, monggo lur. Madang Monggo lur. lor, madang lor. Ya lur ya. Bareng babe karo buli lor Iya, ya Lor. madang ya lor. Iya, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin nggak tangan piye Be ya? Nggak tangan. Wis sak penake lah. Bebas. Sendok kena, tangan kena, bebas. Kalem be. Gak kabar. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lor. Orang aku sih lor. Enak tenan lor. Boleh ambek tangan lor. Ya, Waduh, kena. gak sabar babe. Enak enak. Iki mus higienis lur. Dicuci ping 6. Cuci. Oke. Pitu. Nah, kuwi nah. Halo. Kepala ikan lur. Delok be, delok be. Kepala ikan iki lho. Wah, iki Mantap. lur, anak wedok kamerawati ini lur. Bingung babe mangan ini lur. Dah iya. Pengen tok kan mau bolak-balik dulat-dulit lur. Lah kuwi kepikiran kau man ora wingo. Tau mani dok. Oke. Iya. Dagingnya lur. Mantap bebe. Mantep. Iki dagingnya kaya anakku wedok lur. Gembel. Kenyang Pak Nitur. Gembel dagingnya lur. Ini lur. Ya, dagingnya lur. Tenan lur. Piye be? Masakane Bu Lik. Beh, jan. Mbok biasa di luar apa luar biasa ngene iki lur. Rasane. Beh. Iya Be, marem Be. Wah, puas. Puas. Terah ngene iki terah woku enak. Mbok daging ya Bu Lik. Heeh. Ini tangan kiwa. Nah, nopo. Lur. Dagingnya lur, dagingnya. Nang be. Ben dulur-dulur pengen be. Lur. Mantep. Nang jimuan dong. Alon-alon ae.
Aja kakek buli babe engko dengengeni. Enggak, iki lho. Delok lho. Enggak sih, Lur. Lho. Lho, enggak sih, Lur. Piye piye piye. Ngene, Lur. Enak disespene. Wis buli pantengen tok. Kenceng nang buli tok. Dulur-dulur ben ira pengin. Piye, Be, enake, Be? Bah enake gonggur. Alhamdulillah Lur. Babe karo buli lek madang wis mari. Ya wis wareg. Alhamdulillah. Wah, alhamdulillah tenan Lur. Mantep Lur, mantep. Babe karo buli tetep ndongakne dulurku kabeh neng ndi wae diparingi seger waras sehat panjang umur Lur. Amin. Gangsar lancar berkah rezekine Lur. Amin. Oke Lur. Wassalam Lur. Matur nuwun Lur.